Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah Ndara Adipati Bagong kula aturi kendel sawetawis. Oh iya, heeh, ora dadi ngapa. Kowe arep wawancara? Us. Kono mundura mbane tak cokro bathukmu. Wah, iki bahaya nang kene iki. Ha meng gojeke nganggo senjata cakra. Meng gojeke totoh nyawa. Mila mboten aneh menawi rinten pantaraning dalu raos kula menika mboten jenak miwah mboten kepenak krana gegadhangan kula mboten ate saged kasempadan. Yayi, wonten timbalan. Mesthi kemawon Yayi Prabu menika estunipun langkung prayogi menawi andhahar dhateng aturipun ingkang raka ing Awangga. Menapa badhe paduka ngendikaken? Kula ngertos. Pengajaping penggalih paduka Yayi Prabu menika sageta aningkes para Pandhawa namung emanipun paduka tansah anampi dhateng pangandikanipun para sepuh ing nyatanipun kekathahan anggenipun sami paring pangandikan nanging boten wonten nyatanipun. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Ngawangga saged paring dawuh kedah kados pundi ingkang kedah kula lampahi? Yayi, Pandhawa menika nggadahi karingkihan. Nadyan Pandhawa lima menika santosa lair lan batosipun nanging wonten sewiji-wiji ingkang damel ringkih. Ringking Pandhawa menika mapan wonten pundi? Menawi koncatan pustaka jamus myang jimat kelima sada, Yayi. Kakang Prabu Karna wonten timbalan. Bebasanipun jengandika Kakang Prabu Karna saged paring pangandikan nanging kula suwun ugi saged amungkasi karya tegesipun. Menawi jengandika saged paring dawuh bilih Pandhawa menika kringkianipun mapan wonten ing pustaka Jamus Kelima Sada. Srananipun kedah saged angrebat pustaka Jamus Kelima Sada. Menawi paduka sampun saged paring pangandikan borong kasempatan lan botenipun anggen paduka badhe amboyong pustaka Jamus myang jimat kelima sada. Ing Capeng Karna mawinges-winges katon lir landheping trisula. Muga markata lir kabaranang. Ong Bombong raos sing manah ingkang tanpa pepindhan. Wiwit sakathahing pasewakan ingkang lumados wonten negari Ngastina kula menika dereng nate nampi dawuh paduka Yayi Prabu. Nanging sareng rikalenggan menika paduka paring dawuh persasat kadigdene kejugrugan Wukir Sari klepaning samudra madu, Yayi. Kula mboten badhe selak. Nyuwun pamit tambeng mengestu kula ing badhe ngrebat pustaka Jamus Klima Sada. Kundur sampeyan wonten negari Ngastina kedah sampun amundi pustaka Jamus Klima Sada. Heeh. Blegegekugek sadulita. Mel mel. Ah. Kadidene kejugrugan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Dene namung sak sudung kula kemawon. Lah kok dadi kerawuhan para priyagung-priyagung mongko ingkang mestinipun sampeyan menika nek butuh karo Semar jer kula menika namung kawula alit. Menika kedahipun namung nimbali kemawon. Nimbali kemawon mboten kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah ning niki kok malah kuwalik. Kula drajating panakawan lah kok dadi malah kerawuhan para priyagung. Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Kakang. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Sinuwun Nduk Puntadewa bekti kula. Iya ya Kakang Nayantaka ndak tampa karya bombong penggalihku. Pamujining Kakang Semar ingkang ndak suwun. Nggih, nggih Ndara. Dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Wah. Dipol ndak tampa. Prayogekaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Ragil Nekula Sedewa bekti kula nggih Den. Iya ya Kakang Semar tak tampa. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Sasampunipun sami lenggah ingkang langkung prayogi, keparenga kula badhe nupriksa. Enten apa niki kok padha rawuh enten Karang Kadempel? Semunipun wonten wigatos. Napa kula nandhang keluputan? Nek kula kleru dosa pidana menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Ning nek rawuh sampeyan niku ajeng paring ganjaran kalih kula, terus kula niku wis labuh napa tumraping negara Ngamarta. Kakang Semar, upama Kakang Semar kuwi nandhukake pangandikan kelawan nata ing Ndorowati, kuwi kleru Kakang. Sebabe merga sowanku marang praja utawa ing Karang Kadempel iki sayekti ming nderekake marang jengkaring para kadang-kadangku Pandhawa. Ingkang banget adreng kepingin lan sak pejagong lawan Kakang Nayantaka. Mula babakan pandangan ing Kakang Nayantaka mau mestine mbok tujokake marang Yayi Prabu Darma Kusuma. Lah, sinuwun Ngamarta enten apa? Kakang Nayantaka, sejatine praptaning Pandhawa ning Karang Kadempel bakal njumbuhake sarta nyara wedekake pasumpenan ingkang wis linakonan dening para Pandhawa ya mung eloke. Pasumpenan ingkang ndak lakoni mau tanpa prabeda uga dilakoni dening kadangku panenggak panengah menawa apa dene kadangku pragil ingkang ngimpen mau bebasan meh padha lumadine lan wancine. Wong lima niku iso ngimpi bareng. Ya pancen kaya mengkono Kakang. Wancine nalika semana wungu saka nggonku nindra wis parak gagat bangun esuk Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ngono ing brang wetan. Nah, niku impen sing bakal nemahi. Niku impen sing bakal nemahi. Mergi impen niku kaperang dadi telu. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem. Sing sok nemahi niku impen sing Puspa Tajem. Bab niku mboten ajeng kula gancarke. Ning impen sampeyan niku wancine Puspa Tajem. Semono uga aku uga ngimpi tanpa prabeda kaya kang dilakoni dening barep kakangku Semar. Kakang Semar semono uga apa ingkang dak lakoni tanpa prabeda kula ingkang dilampahi dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Kakang Semar semono uga aku, Kakang Nayantaka semono uga aku. Impene napa, Ndara? Kakang Semar nalika semono Jawata paring dawuh kelawan Puntadewa yen to titi klungguhan samengko bakal matedhakake kanugrahan. Nanging durung rampung nggone Jawata paring dawuh wekasan mendung peteng nglimputi praja Ngamarta. Saka bingung nggone ingsun ngrasake kahanan negara Ngamarta ingkang persasat ketaman Begawa tumuli metu saka ing kedaton. Nanging kaya wis weruh kadangku papat nitih kereta. Tumuli aku sumusul kalawan kadangku papat Werkudara Janaka lan kembar uga nitih kereta. Nanging dumadakan kereta ingkang tanpa kinusiran mau nggeblas kaya playuning jemparing wekasan ilang musna. Tumuli goragapan nggonku laku nendra tangi saka nggonku nendra Kakang Nayantaka werdining pasumpenan mau apa Kakang? Piyayi gangsal punden kula nitih kereta. Mongko tanpa kinusiran kereta nggeblas ngantos kaya lampahing jemparing. Nun sewu lho. Niki nek kula merdekke napa kinten-kinten mboten damel sakit penggalipun Sinuwun Ndarawati merga Sinuwun Kresna menika dados pepayunging Pandhawa. Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganing Pandhawa. Nek niki mengke kula merdekaken napa mboten nami kemawon kula ngasoraken kesagedanipun Sinuwun Ndarawati. Kakang Nayantaka malah luwih prayoga yen to Kakang Semar ingkang paring dawuh njumbuhake kelawan napa ingkang wis tinantam jroning penggaling nata ing Ndarawati mbok menawa werdine ngimpen mau padha kelawan napa ingkang bakal ndak aturake marang kadangku Pandhawa. Nanging gandeng kadangku Pandhawa luwih percaya marang Kakang Nayantaka ya wis ora dadi ngopo, malah luwih prayoga. Ngibarate ngenteng-entengi marang pegaweaning nata ing Ndarawati. Nun sewu. Sing jeneng menungsa urip ana ing alam padhang niku sakjroning nampa nugraha niku nampa pacoban. Lah, impen iki werdine nggih ming kaya ngoten niku. Sadurunge Pandhawa niku nampa nugraha niku bakal nampa pacoban. Nggih mung pendhawane niku kuat napa mboten nampa pacoban. Nek kuat mesti bakal entuk kanugrahan, ning nek mboten kuat kanugrahane menika mesti badhe uncat lan mboten saged tinampi dening para Pandhawa. Werdine namung ngoten niku kok. Dikalang-kalang ana digawe ukara sing jlimet ning werdine bab impen niku ming kaya ngoten niku. Mula monggo kula aturi ngonceki dhewe-dhewe bab pasumpenan menika, Ndara. Sidhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa. Ong kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango mangon nengi lir wuwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing ong ong dereng ngantos paripurna Mbah Wacana kasaru rawing nata ing awangga Sang Adipati Basukarna dumrojok tanpa prarana cingak kang samya mulat. Semarika den prayitna sumuriris sumuriris eka balik titiyani gandayani ong Trisanya purnama sasi ong damel kaget raos sing manahipun ingkang abdipun Semar. Niki rak sinuwun ngawangga to. Kakang Nayantaka iya. Aku ingkang prapta ning Karang Kadempel. Weh, lah kok janur gunung kadingaren. Sampeyan niku arang-arang rawuh teng Karang Kadempel. Lah kok niki kok rawuh niku Kakang Semar? Sing gedhe pangapuramu praptaku ning Karang Kadempel iki ora duwe wigati kelawan Kakang Nayantaka, nanging nalika semana Karna Basusena jumujuk marang Praja Ngamarta. Nanging tinemune Ngamarta komplang, Ngamarta suwung. Bareng ana pelapuraning para nayaka negara Ngamarta, munjuk atur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa adi-adiku kabeh jumujuk marang Karang Kadempel utawa sowan marang Karang Kadempel. Tumuli aku nututi marang tindaking kadang-kadangku para Pandhawa, mula sing gedhe pangapuramu sowanku iki mung kepengin sak pejagong lawan kadangku Yayi Darma Kusuma. Lah niki tiyange. Niki piyantune. Pepunden kula pancen nembe sawetawis rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun niki dipadosi Kang Raka ing Awangga. Monggo wekdal sak cekapipun kula aturaken dhateng Sinuwun Darma Kusuma. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu Karna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih, Yayi kula tampi akarya bombong raos manahipun ing Raka ing Awangga. Wanter pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Karna Basusena. Ngantos kedarang-darang rawuh wonten ing Karang Kadempel angupadi dhateng para Pandhawa. Yayi, menawi tanpa pambiyantunipun kadang kula para Pandhawa mliginipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakmangke badhe lebur tumpur tanpa dadi kawontenanipun ing Raka Ngawangga. Alit kula tartemtu badhe lengser keprabon ing Ngawangga angka kalih naminipun ingkang Raka Ngawangga badhe dipun cecamah dening para kawula. Sababipun menapa Koko Prabu dene paring dawuh mekaten Yayi? Ngawangga ketaman welak ing Jawata. Ngawangga ketaman pegebluk akeh kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sareng kula manekung puja semedi munjuk kersanipun Gusti ngakarya jagat kula nampi wisik tuwin nampi sasmita. Negari Ngawangga saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinumbalan pusaka Ngamarta agemanipun kadang kula para Pandhawa inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Bingung bingleng raos sing manah kula kula wantun-wantunaken munjatur paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi kadang kula menawi Pandhawa mboten paring ngampil pusaka menika dhateng Raka Ngawangga kula pasrah pejah gesang kemawon Yayi. Koko Prabu, Koko Prabu jimat sesembahan kula, Koko Prabu pengayoman kula. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula jejering kadang taruna mboten saged caos pepadhang tumraping kadang werda. Mila saking menika Koko Prabu sampun malih ta wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada nadyan gesangipun ingkang raying Ngamarta. Menawi saged maluyakaken praja ing Ngawangga tartemtu badhe kula caosaken. Yayi, tegesipun kula badhe ngaturaken pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Aduh, Yayi, Yayi Prabu Kakang. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun paring dawuh mekaten biar padhang trawangan raos sing manahipun ing Raka Ngawangga. Imbanipun ngadil mamping wanci petek kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Matur sembah nuwun Yayi. Tumunten sak mangke monggo kula aturi nampi. Kula ngertos tindak paduka dipun antu-antu dening para kawula sak negari Ngawangga. Koko Prabu kasekecakno anggen paduka angginakaken dayaning pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Samangke menawi sampun padhang lelampan negari Ngawangga, kula katuri ngunduraken dhateng ingkang rayi Ngamarta. Yayi, kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta. Kanggo mitraning astaning asta. Oh, Werkudara. Nggih. Mara coba saiki tak takoni Siadi matur kelawan pun Kakang sing jujur. Ya, aku nggon Bloko Suta. Werkudara kuwi watake yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen miturut Siadi rawuhing kadangmu ing Awangga, Yai Prabu Karna nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada mau, atining Siadi cocok apa ora? Yen aku matur ora cocok, aku wedi karo mbarep. Aku sing nanggung. Bloko Suta wae ora cocok. Lire. Pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Rasa cubri aku lawan Karna kakangku ngelingi yen to Karna kuwi dadi mata pitayaning para sata Kurawa ya bener kae sedulur tunggal wadah karo Pandhawa. Nanging uripe marang negara ing Ngastina, mula kuwatir yen to apa kang dingendikake dening Karna mau ming atur ujar lelamisan sing ora ana nyatane. Arjuna, kula wonten maring adhawuh. Yen pancen Siadi darbe atur matura, Koko Prabu mboten nami arep-arep pisang nanging menapa ing dados pengendikanipun Kakang Mas Jodipati menika jumbuh kalian manah kula. Tegese Siadi ya ora mathuk mekaten. Nekula Sedewa, i wonten dawuh, i wonten dawuh. Yen miturut Siadi piye? Ih, sami kalian Kakang Mas Jodipati, sami kalian Kakang Mas Madukara. Yen ngono perangane mung siji ingkang sarujuk ngaturake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Dene papat Pandhawa papat cacahe mau ora mathuk lan ora gathuk yen to pustaka Jamus Lima Sada uwal saka tanganing para Pandhawa. Ya, mula aja ming meneng wae, sing nggawa pustaka kae oyakan Werkudara. Koko Prabu sanget mboten nginten bilih paduka Koko Prabu mentala damel lingsem dhateng ngraying Ngamarta pun Puntadewa wonten ngarsanipun kadang-kadang kula piyambak. Kula nuwun sewu Koko Prabu ingkang dados nalindra wonten negari Ngamarta menika kula. Wondene Pandhawa sekawan menika minangka dados nayakanipun Puntadewa. Kula ingkang gadahi wewenang sakwetahipun, kula ingkang wenang jenange bor kawontenan negari Ngamarta lan adi-adi kula Pandhawa sanesipun. Nanging kenging menapa dene paduka semunipun nglangkungi dhateng pangawaosipun Nalindra ing Ngamarta mangke rumiyin. Kula nuwun sewu menawi kula dipun lepataken kula mboten purun, liripun paduka mboten purun kula lepataken dasaripun menapa. Yayi, kula nuwun sewu. Inggih to leres menawi paduka menika dados Nalindra negari Ngamarta. Nanging kula nuwun sewu. Sakmenika menawi wonten rembag kados mekaten menika rembuke ngaten kemawon tegel-tegelan wae. Tegel-tegelan kados pundi? Kula nuwun sewu. Menapa lenggahipun Kyai Prabu Darmakusuma menika lenggah piyambak wonten negari Ngamarta. Praja Ngamarta menika yasanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Nuwun sewu lho. Ingkang yasa negari Ngamarta menika Werkudara nalika babat Wanamarta Janaka ingkangipun tumut-tumut ngrencangi babat. Wondene Kyai Paduka Kyai Prabu menika kalenggahaken wonten negari Ngamarta menika kula nuwun sewu. Krana Pandhawa sanesipun menika ngrumaosi dados kadang tarunanipun Paduka Kyai Prabu mila ancas gegayuhanipun para Pandhawa Werkudara Janaka kembar menika muktekaken kadang werda. Pandhawa menika gangsal mboten saged dipun pisah-pisahaken. Kula ngertos sing dadi ratu menika Kyai Prabu Darmakusuma, ning nek ana apa-apa mbok taren. Nuwun sewu taren. Werkudara Janaka dipun tarosi langkung rumiyin kembar dipun tareni luwih dhisik menawi sedaya menika sampun mathuk tuwin gathuk. Manunggaling rembag monggo dipun putusaken. Nanging paduka Kyai Prabu ninggal dhateng kadang-kadang sedayanipun mongko estunipun kathah aturipun kadang-kadang ing semunipun samangke badhe dados obor pepadang paduka anggenipun hang mbrung maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Menawi Kyai Prabu mboten cocok, Kyai Prabu mboten mathuk, kula ingkang badhe mandheganing Werkudara Janaka tuwin kembar ngrebat pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Yai. Ngisruh-ngisruhi. Kepiye kae? Apane? Do rawuh mrene pepunden-pepunden Pandhawa kok malah do padu dhewe-dhewe. Ndara Karna teka nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Ha. Jarene ngawangka Taman Pegebluk Sinuwun Puntadewa maringake Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula Sadewa dipandhegani Sinuwun Ndarawati nanting atine mongko do ora cocok brubut-brubut. Sinuwun Puntadewa terus ajake rada duka ya, Truk. Heeh. Ora trima karo Sinuwun Ndarawati. Ning Sinuwun Ndarawati ki ya piyai cerdas, nalindra pinter, mula pengendikane ya sarwana nyatane. Brubun nek pancen Kyai Prabu mboten purun mandhegani para kadang ngrebat pustaka Jamus Sada, kula ingkang badhe mandhegani mlayu. Bagong kok ora nyuwara, Gong? Aku ket mau ngutak-utek mengentuk tempe terus e. Iwake do disaring. Eh. Mbok omongan ki sing apik. Aku ora fokus iki mau, Pak. Rekae iki kari dhewe bol dintekke to. Wah, jan. Do mentolo tenan. Wanen. Bagong ki mesti kene rembugane dedrek kok kono mikir liyane. Karena aku ki kulino ngono kuwi. Nek miturut kowe piye, Gong? Kae mau sing bener sing sapa? Wah, nek kae mau sing salah sing nyabrang, Truk. Nyabrang dengkulmu mlocot kuwi. Ah sing ngendi to? Nang ngarepan mau to? Udu. Rembugan iki mau lho. Oh, Sinuwun Kresna karo nganu to? Sapa? Ndara Werkudara barang mau? Heeh. Wah, ngene ya. Tak jelaske. Prabu Karna kuwi nuwun sewu. Arep padha-padha tunggal wadah karo para Pandhawa. Tunggal wadah iki tegese padha-padha dikandhut dening Dewi Kunti Licit. Nek krungu Pandhawa iso dipecah sirahmu. Dewi Kunti, Dewi Kunti. Ning Prabu Karna ki wis tau tate sumpah prasetya ngabekti karo Prabu Duryudana. Aku ya rada curiga. Begitu, begitu apa? Nalika Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Sada, aku wis ora cocok. Aku arep nggondheli ning aku ki apa to? Aku ora mung derajat. Aku ora mung derajat apa jenenge Panakawan. Mula aku moh nek kon melu-melu perkara ngono. Mula aku terus meneng wae. Aku terus mikir jangan sing mung kari tempe mau. Oh iya. Heeh. Iso uga lho kae upamane Prabu Karna ki diutus Ndara anu Sinuwun Duryudana terus apa jenenge? Sinuwun Duryudana ki ngutus Prabu Karna ngerti nek sedulure Pandhawa terus kon ngrebut pustaka Jamus Lima Sada. Terus Prabu Karna budal. Aku sing marahi aku sok rada ora patiya. Nah menurutku Prabu Karna ki nuwun sewu mesti meng dikongkon karo Prabu Duryudana. Ya to ya? Aku ya ngerti ngono ki. Kowe kok lunga ta, Tru? Bagong ki anggere omong ki matane saya merem, saya merem, saya merem. Kae engko rak sik dirembug rak aneh-aneh. Paling enak nek sate iki jalan Solo soalnya. Wah, bajigur iki do ditinggal lunga ta iki. Makler aku. Terus diawas-awasi ngono nek Ndara Puntadewa ora trima karo Ndara Kresna. Sing kuwi gati pustaka Jamus Klima Sada kudu bali. Ha ya rene kowe. Heeh. Thank you. Mulat mara Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan. Kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang. Ong ong ing ong. Koko Prabu Janaka ih kasinggihan. Nungka lawan tindaking pun kakang nganti kaget aku mbok endhek lakuku. Arjuna wonten maring adawuh. Eneng apa? Koko Prabu ngambali dhateng pangendhikanipun Koko Prabu Darma Kusuma. Prasaja kemawon menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika badhe amboyong pustaka Jamus Klima Sada. Manahipun ingkang raying Madukara, kula nuwun sewu Radyawel. Kok sik to? Sebabe apa kok si Adi matur kaya mangkono? Kula nuwun mapunten. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Monggo paduka paring dawuh menawi namung dipun agem kinarya tumbal kemawon menika mangke mboten badhe kondur wonten negari Ngamarta. Pustaka badhe ical musna tanpa lari. Mila sampun ngantos pusaka menika ical Koko Prabu, pusaka kula suwun supados sakmangke kakunduraken wonten negari Ngamarta lumantar ingkang raying Madukara Koko Prabu. Kagiat risan kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Oh. Oh dadi nggone si Adi nungga kalawan pun ngakang kuwi pengen nyuwun pustaka Jamus Lima Sada. Kasinggihan mekaten adhiku di adhiku. Mbok ya mau-mau nggone si Adi matur kaya mengkono, mesthine ora bakal ndadak ado-ado nggone si Adi nungga kalawan pun kakang. Ngene. Aku nyuwun ngampil pusaka kuwi ora njiat sarta ora meksa marang panjenengan Kyai Prabu Darma Kusuma. Dadi yen to Pandhawa ingkang diwakili dening Kyai Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Lima Sada marang pun kakang, ewadene adi-adine ora nglilakake. Ora apa-apa, ora apa-apa Yai. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yen ngono si Adi bakal nyuwun pustaka Jamus Lima Sada. Koko Prabu kula atrimaken. Nyo tampanono. Tampanono gawanan bali negara Ngamarta. Upama aku ora entuk pustaka Jamus Lima Sada kuwi jejer Narpati Basukarna kuwi wis ngantepi minangka dadi Nalindra Ngawangga. Upama aku ora iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada, aku kudu lebur tumpur tanpa dadi merga nyawang kanan negara Ngawangga. Rusak jenengku merga dicecamah dening kawula Ngawangga. Aku ikhlas, aku ikhlas. Kuwi tanggung jawabku Janaka. Tampanono. Tampanono pustaka Jamus Lima Sada. Kocap kacarita nalika semanten. Tan prayitna Sang Arjuna nalika semanten Sang Prabu Karna Arsa maringake pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada. Sigra anyepeng ponang pusaka tanggap Sang Arjuna. Arsa nampi pustaka Jamus Lima Sada parandene sakmangke pustaka kainggilaken angungkuli mestakane Sang Arjuna. Satemah ical kakadhepaken Sang Arjuna ilang tanpa wujud Sang Satria Madukara wau. Mati kowe Janaka. Jagat wis saling Bathara wayah Bathara jagat. Ngelinge yen to besok tumamak ing Bratayuda kuwi si Adi kang minangka dadi mungsu ing pun kakang. Nanging gandeng ana kalodhangan ingkang kaya mengkene tak sirnake sisan. Kowe kungkulan pusakamu dhewe usahane para Pandhawa ical, ilang, musna. Mbuh menyang endi paran papan dununge. Aja ngantone ingkang padha weruh. Janaka ilang tak gelak lakune bali nang negara Ngawangga aku. Wes. Gong. Waduh. Ngaturaken ketiwasan, Ndara. Wah, Petruk mlayu-mlayu. Nggih. Eneng opo? Rekake ngawat-awati Ndara Janaka le nyuwun wangkunduripun pustaka Jamus kelima sada. Wah, terus Ndara Janaka aben ajeng kalian Prabu Karna Basusena. Sak banjure piye? Oh, alah wis. Ora nyono yaene kok wis tutup. Tiwas mlayu-mlayu. Ngopo iki, Gong? Nilai pecel lele ngarepan lho. Jupak raimu modar. Iki ana masalah. Sing kaya ngene kok malah goleki pecel lele. Kowe ngapa ya mau? Ndara Janaka ilang. Hus! Cangkeme sing ngambil, Truk. Cangkemmu kuwi. Ora ngematke to Ndara Janaka ilang tenan. Dungkuli pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Ndara Janaka ora prayitna. Nyo Arjuna, pusaka tampanana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Kresna? Nyo Janaka, iki pustaka tampanana. Wis ngomong sapa? Prabu Karna. Kok kaya Ndara Sedewa? Aku iki telu kuwi padha kabeh. Ndara Karna ngungkuli Ndara Janaka pustaka Jamus kelima sada. Ndara Janaka ilang, Gong. Piye, Gong? Aku kok ya ora apal karo watake Ndara Werkudara to. Kudune aku le matur ki madhep rono. Aku omong karo kowe. Lek ku ngomongke Ndara Janaka ilang, Ndara Werkudara tanpa nganggo diopo-opo. Yes. Kowe salahe sok ngono kuwi ya. Kowe iki ngopo ya? Kowe iki ngopo kowe iki? Melu ngantil. Ngantil dengkul mocot. Ben ngati-ati Ndara ngatos-atos lho Den nek diapusi kali kaya ingkang rayi. Wangune Werkudara wis ngerti kahanane adine lanang. Nek ora ana saka lambene Panakawan Panaka sing ning dlajik kae mesti ora bakal iso ngerti Werkudara ento Janaka ilang musna saka ngarepane nata ngawangga. Dimas, Werkudara, yen siadar arep nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada, marata kene, Yayi, nyaketa kene Werkudara. Mati kowe. Wah. Kula sedewa inggih kula Prabu, inggih kula Prabu. Kula sumerep Kakang Mas Madukara tuwin Kakang Mas Jodipati. Ical musna mbotenipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Kaka Prabu. Sampun ngantos kula namung gesang piyambakan wonten ing Madyapada upami paduka Kanjeng Kaka Prabu ngawangga menika sampun mentala. Dhateng rayi-rayi paduka para Pandhawa kula aturi nyusulaken ingkang rayi pun kula sedewa dhateng kawontenanipun kadang kula inggih menika pun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Werkudara. Kuseta. Yen mesine kowe kuwi satriya, kowe kuwi duwe kekuatan. Aja nglumpruk. Kowe kuwi putrane sawarga Prabu Pandu. Nalendra, singa singaning Nalendra. Lah kok duwe anak-anak pambegane kaya tikus kaya mengkono. Mula ora ana gunane yen to kowe kuwi dadi jangkeping para Pandhawa. Ora ana gunane yen to kowe kuwi dadi satriya Nakula Sedewa, tinimbangane mengko kowe urip ora ana ingkang ngukup karawan uripmu yen kowe njaluk disusulake karo kadang-kadangmu sak karone pisan. Ayo tak susulke lumantar pusakamu Puntadewa. Waduh mati. Nalendra mbeng marwa sing sang katri gumulung. Katri gumulung mangrempak ing wadya. Ong ong. Magiri reh ora nanggono magawe gelarira wang wang. Ong. Koko Prabu. Sareng kula manah-manah tuwin kula limbang-limbang. Jebul menapa ing kula aturaken paduka Kanjeng Koko Prabu menika margi kasurung raos welas. Ingkang saknyatanipun tanpa panglimbang tuwin pametang ingkang langkung ganep. Mila sareng kula petang-petang menapa ing sampun kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menika pinanggihipun tumindak ingkang lepat. Krana kula mboten tetarosan lan para kadang. Mila ingkang saking menika Koko Prabu anggenipun Puntadewa menika sumusul dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu Karna ing Awangga kepareng suka lilaning penggalih angunduraken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Yayi, menawi mekaten tetel kanalendraanipun paduka Kyai Prabu Darma Kusuma lajeng wonten pundi dunungipun sabda Brahmana Raja? Sabdaning Nalendra pangendikaning para brahmana mboten kenging wola-wali kadidene Wikresna tumamping drancang seta ingkang mboten saged lumebek malih. Mongko paduka sampun paring pangandikan bilih badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima dhateng Neraka ing Awangga. Nanging samangke teka paduka lajeng dedheku wonten ngersanipun ingkang neraka namung badhe kepengin nyuwun konduripun pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Malah mangke kula caos suninga dhateng paduka Kyai Prabu mugi andadosna ing kawuningan bilih kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka tuwin kembar kaunggulan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ical tanpa lari mboten dipun mangertosi wonten pundi papandhenipun menapa tasih gesang menapa sampun pejah Yayi Darma Kusuma. Koko Prabu, kula mboten badhe anggetune dhateng lelampahan ingkang sampun kelampah. Jernyatanipun Werkudara Janaka tuwin kembar menika jejeripun satriya. Menika sampun satrepipun menawi jejering satriya kedah gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula pamekaken Werkudara Janaka menika majeng wonten ing saklebeting peperangan sakmangke sampun gugur wonten saklebeting panca bakah. Kula mboten badhe anggetune nanging gandheng slaminipun gesang Puntadewa menika dereng nate nglampahi peperangan. Puntadewa menika dereng nate nglampahi ingkang nami panca bakah dhateng sesamipun agesang. Mila saged kula namung kepengin bela pejah dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Jalaran Pandhawa menika ngibaratipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya ngraosaken. Mila ingkang saking menika menawi saperangan Pandhawa menika katriwandan sedaya ugi kedah ngraosaken. Kados ingkang sampun paduka dawuhaken Gandeng Werkudara Janaka kembar sampun boten wonten bebasan wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing madyapada pangsa borong anggen paduka badhe anjenengipun dhateng kawontenanipun ingkang abdipun Darma Kusuma Kaka Prabu. Dalah. Pandhawa 5 tumpes ora bakal iso dikukup dening Narpati Ngawangga. Yai. Enten apa, Kakang Semar? Mbok menawa iki wis dadi pepestining sing gawe jagat mung tekan semene kahananing para Pandhawa. Nek omong niku mbok ampun celap-celup. Sampeyan niku Nalendra lho, ampun waton paring pangandikan. Ratu dasare titis Wisnu nek ngendika mengke nek enten nyatane pripun? Nggih Gus, ngatos-atos nek ngendika niku. Ora waton paring pangandikan kok jenengan ngendikake nek Pandhawa mung tekan semene kahanan iki njur nek Pandhawa mboten wonten terus kula ajeng melu sinten? Engko reng engko, Le nangis engko. Iya iya. Ampun sembrono nek ngendika. Nganggo tatanan nek omong iki. Ora mung sapenake dhewe ora. Panjenengan menika Nalendra lho. Panjenengan. Sapa, Gong? Panjenengan. Nalendra Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, titis Bathara Wisnu. Prabu Kresna niku pujangganing para Pandhawa. Upama ta Pandhawa niku enten napa-napa, sampeyan sing kudu tanggung jawab. Lah ya kuwi, endi? Lho. Lah ya kuwi tegese ya kuwi omongane sing bener ngono kuwi. Ha, ngono kuwi. Ora kok terus ming Kakang Semar iki pungkasaning para Pandhawa. Ampun sembrono kaya ngoten niku. Ngelingi. Nalika wonten Karang Kadempel wonten pendhapa wau pun paring dawuh nek Pandhawa niku entuk sasmita arep entuk wahyu. Ning ana godane. Semar ya wis paring dawuh. Apa-apa kanugrahan ki kudu nganggo godha sik. Nek godane kuat, kanugrahane bakal cepak. Ning nek godane ora kuat, kanugrahane bakal minggat. Mbok menawa iki dadi godane tumraping Pandhawa, ming Pandhawa iso nglakoni pagoda menika mboten. Apa? Pagoda. Iso nglakoni godha iki wae ngono. Godha iki wae. Nah, nek Pandhawa iso nglakoni godha niki kanthi tuntas, nugrahane cerak. Nek Pandhawa ora iso nglakoni godha niki kanthi paripurna, kanthi ikhlas, ya nugrahane ya bakal minggat. Ngono lho omongane Semar digatekke ora. Mau mendono ngopo? Gong, iki Sinuwun Ndarawati lho. Kok tau nekke mendono. Aku ya ndek sandangan Kresna ya. Anggone aja-aja dinggo-dinggo ora. Kresnane apik aku karo aku. Lemu gawe gedhe kapan ya? Ayo pas lockdown wingi. Jahit-jahit nang omah. Lah terus pripun, Kakang? Aku njaluk senjata pitulung. Upama ta aku dhewe ora bakal iso ngrampungi pakaryan iki, mula aku nyuwun tulung marang Kakang Semar. Pandhawa kaungkulan pustaka Jamus Lima Sada ilang kabeh, klebu Yai Prabu Puntadewa uga ilang. Aku nyuwun marang Kakang Nayantaka ngupadiya menyang endi dununge para Pandhawa. Jan. Wong tuwa kon ketayalan. Kula tak goleki Pandhawa. Ning sampeyan ngopeni anak kula. Ah, cocok. Wis, urip iki, Tru. Ah iya. Ha piye diayomi ratu kok kon ra urip? Iki mung kari nudingi iki. Sok sego goreng. Awan mie ayam. Ha. Terus bengi sambel teri. Melu ratu kok ming sambel teri. Seneng aku e. Ha iya. Kakang Semar lunga goleki Pandhawa, aku ngayomi anak-anakmu. Nggih, ben adil. Pripun? Nek mboten ngoten ndak mboten adil. Nggih, purun nggih. Ya wis ora apa-apa. Ning nek do ngeyel aku emoh lho. Nala Gareng aja njaluk werna-werna. Petruk aja njaluk werna-werna. Nek aku guru Gareng ki iso dilikke. Iki lho Pak sing glelenge ra jamak-jamak iki lho. Iki mesti diayomi Ndara Kresna terus panjaluke endi sing sandale njaluk ganti. Endi sing sarunge njaluk ganti. Melu ratu e. Ha iya ning ora njur le njaluki sak penake dhewe. Ratu wae nek mangsa kaya ngene iki ya tekor tenan ora. Suwe banget ora ngresna e. Sapa kae? Ketok tak totok gundulmu lho kowe. Karo ratu kok muni kae ora. Eh sampean ora. Pun mengkene sampean nggugu omongane anak-anak kula niki mboten rampung. Lah terus kula tak lunga. Kula tak ngatas kelawan dewa. Ngono Kakang nggih. Sampean mangnunggoni anak-anak kula ndak ting dlaji ora karu-karuan nganti karo ngenteni baline Semar. Oh iya, iya. Ngestokke dawuh Kakang. Ah, syukur. Anu Pak, kon omong Ndara Kresna kon melu gara-gara. Engko kon nembang gubuk asmara. Ora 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 ora. Ora. Aneh-aneh gong kowe iki senengane ora. Pun mengke ndak kentekan wektu kula tak ngatas kandur sing ati-ati Kakang to nggih. Petruk, Nala Gareng kowe ndang padha netepi kewajiban nggih, Pak. Bapakmu mau wis kandha karo kowe yen to kowe kandha netepi kewajiban. Kewajibanmu yahine iki apa? Gara-gara, gara-gara. Gara-gara. Ya wis kono do mangkat. Lah kok do mangkat pripun? Bapak niku biasane nek ajeng do gara-gara niku cah siji 500 ya, Truk. Ah iya. Bener. Ngawur gareng iki nggonku wingi 700 kok. Wah, wis mundhak to? Wis. Oh nggih 700. Lho. Gara-gara iki ora nganggo dana prabeya to. Weh, saniki niku nganggo ora. Gubuk asmara niku 250. Oh. Ngene Bagong kula gawake sisan. Wis, tangane ceniningan. Dhewe-dhewe ya dhewe-dhewe. Wis, nggih matur sembah nuwun. Yo menyang yo. Yo, Ndara Kresna iki apian. Pas 5, pas 5. Truk. Ana aku mung 3 ae, Truk. Kenapa pirang lembar? Anu, 5 lembar. Padha, 5 lembar. Ah saora-orane rol gara-gara iki aku ro kowe kaya ah iya. Sing iso nembang, sing iso nembang iki tetep ganep-ganep. Ah saorane aku nek kon nembang uler kambang ya tatas, Petruk kon nembang rujak jeruk ya tatas. Ah kae misane ming apa? Tembang ora ana artine ya ming 300. Ora nganggo aku. Wis ora nganggo aku. Aku bali. Ora apa-apa ora nganggo aku. Ning nek nganti ana masyarakat protes, kok Bagong ora ana, tanggulangi sendiri. Ya nggon aku nggone Petruk tak tambahke kowe le, men cukup. Ya kene saiki ora engko-engko. Ya engko nek rampung gara-gara ah lali, lali. Aja kok duit rek we lali kowe. Ya. Ya wis wis kono do mangkat aja kokehan gunem tanpa guna nggih. Ngestake dawuh Ndara. Ya sing ati-ati pono kawan nggih. Rene reng. Ah. Merdeka, merdeka terus. Merdeka. Wah, seneng ae iki. Ganti tope. Ora iki kok ramene ora jamak-jamak terus. Ora kok dadi sandanganmu ganti ngopo to, Gong? Ngono nek dienggo dangdutan ndak ora sip. Oh. Nggo joget bergembira ria. Ya, memperingati seneng-seneng mergo awake dhewe di tanggal 1 Juni iki awake dhewe duwe ideologi negara. Iya. Iki apa iki? Hari lahirnya Pancasila tanggal 1 Juni. Bulan Juni kuwi bulane Bung Karno. Weh, ora kowe kok iso omong iso ngandhake nek 1 Juni kuwi hari kelahiran Pancasila. Wah, kowe iki kudu maca sejarah, Reng. Kowe iki nek meneng wae iki ora mung tok nggo reme. Ah iya. Sinau. Iya, iya. Saya tuwa saya menep. Heeh. Mm. Aku ya sinau remi kok. Dengkulmu mlocot ora. Kaya ngono dipengpengke. Nalika sidang BPU PKI 1 Juni 1945, heeh. Bung Karno menyampaikan pidato tentang dasar negara Indonesia yang kemudian disepakati oleh seluruh pendiri bangsa dari Sabang sampai Merauke. Oh, yang terdiri dari berbagai agama, suku, golongan, dan wilayah. Mereka sepakat untuk menjadikan Pancasila sebagai dasar negara Republik Indonesia yang tetap dan tidak diubah-ubah sampai kapanpun. Weh, tanggal 1 Juni. Iya. Kok iso ya Bung Karno iso kagungan apa penggalian kaya sing tok sebutke bab Pancasila mau. Ah, kuwi ya ora nganggo ming waton-waton ngarang. Oh, ngono ya. Heeh. Apa sebabnya Bung Karno bisa mendapat ide Pancasila? Kowe iso ngerti sejarah iku. Wah, ora iki S1 itu. Oh. Perguruan tinggi ngendi? Ah, ora tinggi-tinggi kok cendhek saja aku. Perguruan tinggi ngendi? Kowe ngerti ra? Nek tinggi nek tiba kuwi lara tenan. Perguruan cendhek ning pinter. Oh iya iya. Kuwi awale piye? Berawal dari Bung Karno yang saat berada dalam masa pengasingan oleh penjajah Belanda di Pulau Ende utawa Nusa Tenggara Timur, pada suatu sore mendapat tarian spiritual untuk menuju bibir pantai dan di sana beliau melihat ada pohon sukun di sekitarnya. Oh, Bung Karno memutuskan untuk duduk dan berkontemplasi, bermeditasi, memikirkan sebuah konsepsi pemersatu bangsa. Nalika semono, pada suatu saat itu tiba-tiba jatuhlah sebuah daun sukun beruas 5 yang menginspirasi penamaan sila-sila menjadi Pancasila. Panca artinya 5. Paham? Ngerti. Rungokke iki ditaleni ning atimu. Ya. Mergo setiap insan manusia yang hidup di Indonesia kuwi kudu ngerti bahwa 1 Juni kuwi hari kelahiran Pancasila. Betul, pancen ya bener. Pancasila kuwi disebut dalam kitab Negara Kertagama yaitu Empu Prapanca dan kitab Sutasoma karya Empu Tamtular tentang 5 prinsip kehidupan. Kedua kitab dikarang pada masa Majapahit. Di masa Majapahit masyarakat hidup damai dalam kebinekaan. Ah. Nilai-nilai kebinekaan secara umum, nilai Pancasila sudah ada selama beribu tahun di bumi Nusantara. Itu sebabnya Soekarno selalu mengatakan kalau dia adalah penggali Pancasila, bukan penemu. Karena dia mendapatkan nilai-nilai tersebut sudah ada di tengah masyarakat. Negara Nusantara yang kini bernama Indonesia mewarisi nilai-nilai Pancasila dan leluhur merusak tatanan dan telah bermaktub di dalam Pancasila bisa berarti mengganggu keseimbangan tatanan masyarakat yang telah berlangsung selama berabad-abad. Bener. Nah, tahun 2016 Presidene awake dhewe Bapak Jokowi telah menekan Perpres nomor 24 trek 216 2016 tentang hari lahir Pancasila yang digali oleh Bung Karno. Dadi setiap tanggal 1 Juni iki diperingati sebagai hari lahir Pancasila supaya masyarakat eling lan ora gampang dikaburke sejarahe. Oh, ngono ya, Gong. Heeh. Mula wayangan wengi iki pancen diadani dening Badan Kebudayaan Pusat, ya PDI Perjuangan, ya sing dipimpin dening panjenengane Raka Mas Arya Bima, ya. Sing sore mau sadurunge wayangan wiwit wis ana pidatone panjenengane Bapak Sekjen PDI Pusat ya kuwi Bapak Hasto, ya. Ha iki nang videone pengendikane panjenengane Bapak Arya Bima, Truk. Heeh. Men dimidhangetke karo para streaminger sing bengi iki luar biasa sing padha nyetreaming ora mung channel awake dhewe Dalang Sena karo channel Ki Sena Nugroho ning ana 15 channel. Wo, kagungane para dalang-dalang. Ya. Kaya ta ora iso tak sebutke kabeh mbok menawa engko ana sing kesingsan nyuwun pangapura. Heeh. Kaya ta Dwi Jolaras channel, Jodipati channel, ya, Rudi Gareng channel, Eko Prisdianto, ya, ADK, Andika Multimedia, lan ora iso tak sebutke mbaka siji. Ya. Pancen tok jarak ana sing ora tok sebutke. Aku rada ora seneng karo sing duwe. Wis Sidul anak sekolahan kae lho. Heeh, Sidul Pak Mas Dul anak sekolahan. Heeh. Mas Dul. Pak Dul. Ayo, Sidul kok Pak Dul ora. Nyawer 2,5 juta. Ya ning nyuwun lagu Garuda Pancasila wis cilaka iki, Truk. Ah iya. Ya nyuwun pangapura, nadane ya ora pas nek gamelan. Oh iya. Ya sesuk suatu saat iso digoleki ya, Gong. Heeh. Lagu-lagu perjuangan ya ya jane ya iso ditransfer gamelan ning nyuwun pangapura. Heeh. Karo panjenengane Mas Pak Dul, Pak Dul kok Sidul, Sidul Pak Rano Karno nek ora iso ngaturake. Ya nyuwun pangapunten sing akeh. Ah iya. Ewadene ora iso ngaturake nek saweran arep di ambil kembali monggo nek mentolo. Ha iya. Ora apa-apa, Gong. Heeh. Ya, ya muga-muga kabeh slamet, jayalah Indonesia, jayalah Pancasila. Tetep kudu dijaga ya, Truk. Ya. Pokoke anggere ana sing ngrasani kira-kira ngrasani arep mengganti ideologi kowe karo aku, nadyan mung rakyat cilik kudu cancut taliwanda. Ya, pancen kudu ngono. Laporke Ketua Pemuda Karang Kadempel. Ha iya ya kowe bar arep mung Ketua Pemuda kudu njaga mergo kuwi pancen ora iso diganti-ganti tenan. Wis dadi ideologi bangsane awake dhewe lan wis dadi kesepakatane yen to kuwi pemersatu bangsa. Upama ora ana Pancasila, bangsa iki wis pecah-pecah ora karo-karuan. Duwe penemu dhewe-dhewe, duwe penemu dhewe-dhewe, duwe niat dhewe-dhewe. Ning gandeng ana Pancasila menjadi tetep bersatu dari Sabang sampai Merauke. Betul. Ngono kuwi ya, Reng. Iya. Ya. Gandeng iki suwe banget le ngenteni Bapak Semar bali saka kayangan kok ora ketok-ketok. Sinuwun Bathara Kresna tilik ana lagi ngopo, Gong? Gong, tak ajar lho kowe. Iki cah edan ana sandangane Ndara Kresna kok dinggo iki. Piyaine iki lagi sare. Sandangane diglethekke ya tak agem. Kupluke lho kesesak. Cah edan ora nek goleki kowe dicokro sirahmu modar ora. Agi lenggane, Truk. Ya disebani engko ndak slantek wektune. Monggo. Ya ya Rang ya. Ya. Janing yaning talaga kadi langit ing om. Cara enon lir kekonang surem sorote tan padhang. Ong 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 Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng mbuya pangling iki kaya ismaya ingkang sowan ngabiyantara ulun. Ah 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 anggih pukulun. Kula Kula ingkang abdi pun Semar ingkang sowan ngabiyantara ndika ya ngadi pukulun. Ismaya, kula wonten maring adhawuh. Apa ta kang dadi darunane dene jeneng kita sowan? Monggo tanpa tinimbalan maradiage matur marang panjenengan ulun. Weh. Niku malah aneh. Sampeyan menika Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang. Dewa ingkang ngertos dhateng mobah-musi ing titah. Sampun malih kok namung mobah-musi ing titah. Kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring ing pangwaos paduka pukulun. Nanging sabab menapa dene jengandika mboten ngertos dhateng musi ing batos kula pukulun? Ismaya, kula wonten paring adhawuh. Prapta kita ning ngarsa ulun sayekti mung bakal mutah kelawan panjenengan ulun. Babagan nggon kita bakal nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun menyang endi ilanging para Pandhawa disababake saka kekuataning pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Semar marata gage midhangetna. Sayektine ilanging Pandhawa mau pinulung dening panjenengan ulun sabab murcaning Pandhawa mau bakal anyarengi marang tumedhaking ingkang winastan wahyu panca tunggal. Panca lima tunggal araning sawiji, lima cacah ingkang manunggal dadi sajuga. Nuwuhake kekuatan sarta kasantosan ing ora bakal bisa diasorake dening sapa wae. Wondene para Pandhawa ingkang kudu angrasuk wahyu mau sabab Pandhawa pinirang dadi lima cacahe. Ya ming Pandhawa ingkang ulun sebut lima cacahe mau sayekti mbuya magepokan kelawan ora giling Pandhawa ingkang kembar ya kuwi Nakula lan Sadewa. Nadyan wujuding loro nanging ulun tali dadi siji. Mula kang sangka kuwi Semar yen kita wis tanggap kelawan panjenengan ulun panca wilangan lima tunggal nyawiji ewadene Pandhawa ingkang kasalira dening Puntadewa Werkudara Janaka apa dene kembar perangane lagi ana papat. Mula Pandhawa ulun balekake kelawan jeneng kita Ismaya nanging kita kudu gelem ngupaya perangane ingkang angka papat ya kuwi peranganing panca tunggal mau mara gage weningna panca indriyamu supaya aja kongsi kleru nggonira milih Nayantaka. Semareka den prayitna samure reseka balik ong titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing nek ngoten monggo pukulun laturi maringaken wayu panca tunggal dhateng abdipun Semar Badranaya. Wayu panca tunggal ingkang pirangane kurang sawiji kita ingkang wajib angupaya. Marata gage wis padakna Nayantaka munggo iki wujuding wayu panca tunggal ingkang bakal katampa dening para Pandhawa. Semareka den prayitna semuriris ong ong ing Sampeyan mau paring dawuh jarene panca tunggal menika mboten pisah kaliyan Pandhawa. Ndara-ndara kula pinulung dening pukulun Sang Hyang Jag. Sang Hyang Pada Wenang. Lah bareng sampeyan paring dawuh kok niki wujudipun lintang, wujudipun rante mas. Wujudipun mandira ingkang ageng tuwin wohing pari lan kapas. Iki ingkang winastan wayu panca tunggal ya mung emane perangane mung papat. Upadinen Semar. Nek ngoten niki kula ingkang kudu nggawa mandhap wonten ing Madyapada, kita ora bakal bisa kuat. Kita kudu ulun saline wujud. Kula ajeng disalini wujud napa? Mara megenga napas sawetara Badranaya. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayek saking Dyas Baliwur Ismaya. Kita wujud ratuning manuk ing ngaran Garuda. Ibu ulun kepareng paduka kados pundi? Mara gage wis padakna sadurunge kita mboyong kelawan peranganing papat ing ngaran wujuding ya kuwi wujuding lintang ingkang dumadi saka kencana rante mas wondene wujuding mandira ingkang gedhe lan wohing pari lan kapas. Satemene kabeh mau minangka dadi ngemu pitutur lintang mono wujuding wong kang tansah ngesti marang kapercayan lan percaya ananing Gusti Kang Maha Nasa. Ing angka loro wujuding rante mas mau rasa kamanungsan kang satuhu. Sayekti wong urip ning alam padhang kudu tansah duwe rasa tepa slira marang sewiji-wiji. Ing angka katelune wujuding mandira gedhe kuwi dadi sarana kekuatan tegese kamanunggalan. Yen to manunggal nyawiji kadya dene wujuding mandira ingkang kaya mengkono mau bakal angel dirubuhake lan ora bisa dirubuhake dening apa wae. Antaraning pari lan kapas mau mujudake sawijining tumindak ingkang adil, sak traju, sak bobot, ora mban cindhe mban siladan. Mula padinen peranganing siji ingkang durung ketemu Garuda kantinen wujuding lintang kencana rante mas mandira gedhe lan wujuding wohing pari lan kapas. Pukulun nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Garuda. Rena smobang wangaruna kadinetraning anggara sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ing lata jagat dewa Bathara. Pus kinantenan titipan saka Sang Hyang Pikulun Bathara wenang tumedhaking wahyu panca tunggal parandene isih kurang sawiji. Ya aku ngerti karepe Hyang Pikulun Sang Mahardika ora tak golekane menyang endi papan dununge. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro wae ta. Suwene aku kekalangan bungah rasane atiku merga wis kasembadan mastuti timbalaning nata ing Ngastina Yai Prabu Duryudana. Nggone mbengkas para Pandhawa kok dadi iki ning wujuding Garuda. Kekablak ana ing sakngung dhuwuring mestakaku pendhakku minglar ngiwa nutupi ngiwa minglar nengen nutupi nengen. Sajake bakal duwe rembug karo aku yen pancen kowe iso tata jalma salayaking menungsa lumrah. Ayo kowe ngaku sapa? Prabu Karna. Lho, iso tata jalma dasar para nyata. Ora usah dadak takon kelawan apa kang dadi kekarepanmu takon kelawan aku lan sapa aranku ing wigati wujudku pancen wujuding Garuda. Garuda sisike nganti kaya kencana. Ya dasar para nyata. Apa wigatine? Dene kowe lha kok dadi nyegat marang lakune Narpati Basukarna. Prabu Karna. Ingkang wigati aku mung kepengin nyuwun baline pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada sabab pusaka kuwi dudu darbekmu lan pusaka kuwi gadhuhaning para Pandhawa. Mula aja sok demen kowe kuwi kepengin nguwasani marang darbek ing liyan ing sejatine kuwi dudu darbekmu. Kanthi kaya mengkono bakal tetel kasatriyanmu. Mongko ngertiya. Lumahing bumi kurping langit iki besok bakal percaya marang kasatriyaning Narpati Basukarna. Lumahing bumi kurping langit iki kabeh padha kebrebegen marang ngumandhanging asmaning Narpati Basukarna ingkang tetep kelawan jiwa kasatriyane. Lire kowe iso kandha kaya mengkono aku satriya ingkang tetep kelawan jiwa kasatriyanku lire piye? Merga apa ingkang gumana musik ana ing jroning atimu kuwi beda kelawan ingkang mbok lakoni. Lho, bedane nggo napa? Kowe nglakoni tumindak ngrojongi marang pakarti ngala nanging jatine kuwi ora jumbuh kelawan ceceking atimu. Kowe tresna kelawan para Pandhawa. Kowe tresna yen to Pandhawa kuwi isih tunggal kulit daging kelawan kowe. Nanging sabab apa? Lah kok dadi kowe mentala gawe patining para Pandhawa, gawe sirnaning para Pandhawa nadyan kanthi sarana pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Apa kuwi ora pakarti ingkang licik? Apa ora eman-eman kelawan asmaning Narpati Basukarna ingkang pancen wis diakoni dening jagat sawijining satriya ingkang tetep karo kewajibane? Apa geseh kelawan atimu dhewe? Nggonmu melu marang para Sata Kurawa kuwi sayekti njurung marang lekasing dulur-dulurmu Pandhawa. Aku ngerti yen to aku diwenangake maca kelawan atimu. Karna kowe kuwi sawijining satriya sejati ingkang amilalu tumindak ngrojongi para Sata Kurawa nanging jatine mau dadi sarana kisasing angkara murka sabab merga yen to sira ora ngrojongi sarta ngojok-ojoki nata Ngastina Prabu Duryudana supaya gelem laku Bratayuda jagat iki bakal katarungku marang angkara murka. Mula satemene niatmu mau kanthi sarana kowe manunggal kalawan wong jahat, manunggal kalawan wong ala, nanging jatimu pakartimu luhur merga kanthi sarana kowe manunggal karo wong ambek angkara budi candala nyengkakake sirnaning angkara murka ning jagat iki Narpati Basukan. Waduh. Wah, Kunrang gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh, waduh, tatas bebundelaning atiku. Ming wujuding mungsa wujuding beriberan gedhe kang aran Garuda lah kok kawasa angungkat lan kejatining batinku. Garuda sejatine kowe kuwi sapa? Ora usah dadak takon lawan aku. Nanging kabeh wis cetha. Apa ingkang mbok lakoni kuwi ora jumbuh kelawan lahir lan batinmu. Merga secatine sira kuwi utama utamaning satriya. Sira kuwi tresna lan para Pandhawa. Nanging merga nggonmu kepengin nyumurupi Pandhawa kuwi nglakoni jaya sarta nemokake kamenangan, sira kudu melu karo wong ala. Kabeh mau Dadi sarana nggonmu bakal gawe tentreming jagat kuwi sarana natohake lawan pati uripmu. Ngiklasake lawan pati lan uripmu supaya jagat iki padhang. Padhang disababake dening kadang-kadangmu para Pandhawa Karna. Wah, ladalah nggugu karepe dhewe. Waduh, waduh. Lah aku terus kudu matur apa yen to kaya mengkene nyatane kabeh. Wis mbok batang kabeh, ora ana ingkang kleru. Wah, lah Garuda, Garuda. Aku kudu piye Garuda? Cetha yen to kowe dadi jangkeping wahyu Panca Tunggal Brasukarna. Lah dalah. Lah kok dadi aku wujud kaya mengkene. Andaka. Sipate Andaka kuwi tansah wani marang samu barek. Ora nate wedi marang apa wae. Nadan ketemu Sima Barung, Andaka ora bakal mundur sejangkah. Kanthi pan kaya mengkono pancen sira pantes minangka dadi jangkeping Wayu Panca Tunggal mara manjing ana ing dadaning Garuda. Dalem Petro, Nun. Bagong, mbuh. Lho. Iki timbali ratu kok mbuh. Mau ora jajan-jajan ya, Tru. Ayo Ndara Karsna ora sangu. Wah, kok malat-malat ya. Malat-malat dongkulmu ora. Wis aku ora guneman ro Bagong. Atiku saya kuwatir mergo bapakmu kok ora bali-bali. Ana bapak niku nek dolan mampir-mampir. Mengke saka kayangan niku mandeg teng Blok M. Lho, napa nang Blok M ora? Kaya ngerti Blok M barang ora. Blok M ngendi? Tulisan M dikandelke kuwi diblok. Diblok dengkulmu mlocot ora. Ora tau sapa ngendi-endi kok Blok M. Ayo sing nonton akeh wong Jakarta nek ora ngarani Blok M. Mosok aku muni Semar ki mandeg nang pasar Godean ayo ora dong. Ha iya. Mula kudu disesuaikan ora. Ha iya, ya wah jan pinter tenan. Ha niki terus pripun? Napa sampean mboten budidaya ngupaya teng pundi dunungipun bapak? Nala Gareng, pripun? Apa wajibe aku sumusa karo bapak ning kayangan? Ha nek pancen ngoten susul mawon, ning kayangan kudu mikir. Kayangan iku dhuwur. Sampeyan iso mabur. Lah kula Petruk Bagong ning kene, tele-tele. Ora apa-apa ditinggal. Ning ya ana. Ayo piye ta? Lah niku nek madang sedina 700. Lho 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 kok apale ming 700. Mau 700 saiki 700. Ha iki ora iso munggah iso medhun e. Ha semono kuwi ya. Ha 700 nggo tuku lele bakar mbok mate sak modare. Truk aku iki wong tuwa kethak kok. Antil modar ora. Ora wong tuwa tas-tas. Kuwi tak golek rejeki. Engko nek masuk, ayo ta? Ayo ta? Oke, oke. Lah yen ngono apa aku kudu budal dhewe? Mongko aku dititipi karo kowe, nek aku budal dhewe engko nek kowe ana apa-apa piye? Ha dijak. Lah nek ngejak kowe le mabur piye? Lah niku kudu tok penggale. Kudu tok pikir, kudu tok petung. Panjenengan nyabda, panjenengan Sang Hyang Bathara Wisnu, Nala Gareng Petruk Bagong tak sabda metu suwiwine. Dlang nyeng metu suwiwine mabur ter. Nangan wong Gunung Kidul dipangan kowe. Darani darani walang. Walang kok gede-gede. Konangan blendis cilaka kowe. Lebokke toples kon jingkrung. Wis ireng kae mongko. Iya lah. Wis mbuh, piye kowe carane mabur ayo mangkat karo aku Nala Gareng. Petro, Non. Suwen aku kadar ning Dirgantara lha aku ketemu wujuding Garuda, mongko wulune sarwa emas. Ngedape-dapi temen. Wah, Gong, he? Ana Garuda kok wulune saka emas kaya ngono. Wah, mongko ngarepe nganggo tameng. Heeh. Kene gambare iki wangune ora Garuda baen-baen nanging iki mbok menawa Garuda utusaning dewa Petro. Sajake mbok dipun dangu. Iki sapa? Takon karo aku. Aku Garuda Kencana. Garuda Kencana? Ya, kowe sapa Kresna? Lho lho. Petro, Nun, ngerti karo aku. Ah sampean kerep diparani wartawan. Ah coba kok nakoni kalih kula. Ayo Garuda nek pancen kowe ngerti aku sapa? Kowe ponokawan arane Petruk Kanthong Bolong. Wah, ya pinter. Jos. Ngerti ya, Gong? Aku sapa? Kowe Bagong. Duh. Lho, kok dudu? Kowe sapa? Aku Lasirun. Tukang son. Ora aneh-aneh, Gong. Kowe gak wis wis meh jam 11 ayo gak apa perlune ora. 12 e, Gong. Hah? 12. Hah? Wis jam 12. Aduh, blandang sak jam. Ora, bare jam 12 kok. Nuwun sewu. Ndara Petruk kaliyan Ndara Bagong kula suwun kendel rumiyin kula badhe wonten rembagan kaliyan Garuda menika. Kula suwun kanisaken nggih. Kula suwun kanthi sanget. Kula suwun kendel, kendel rumiyin. Nuwun sewu wadahipun contong dipun kunci rumiyin. Kok wadahe contong piye to iki? Wadahe kacang. Meneng ora? Oh, nyeneni kok ora pas. Ya, Kang. Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah Ndara Adipati Bagong kula aturi kendel sawetawis. Oh iya, ora dadi ngapa. Kowe arep wawancara? Us. Kono mundura mbane tak cokro bathukmu. Wah, iki bahaya nang kene iki. Ameng gojeke nganggo senjata cakra. Meng gojeke totoh nyawa. Kresna, nggih. Ana apa? Apa wigatine dene sira nganglang jagat ngupaya lan para Pandhawa lan apa dene? Ya kuwi mau sing ngomong marang para Pandhawa Semar Badranaya. Yen pancen kowe ngerti mara gage tudana. Mara gage tudana. Sabab Semar wis janji yen to bakal madhangake marang para Pandhawa mbalekake pustaka Jamus Lima Sada lan gawe srana timbuling para Pandhawa aku arep nagih karo Semar Badranaya. Kondang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing weladalah. Semar to ingkang wujud Garuda Kencana. Nggih, nggih. Kekalung wujuding tameng paju lima mongko gambare eneng lima cacahe. Niki perlambang tumruning wahyu panca tunggal, panca lima tunggal menika setunggal. Lima cacah ingkang boten saged dipun pisah-pisahaken mawi daya lan kekuatan menapa kemawon. Merga menika sampun dados dasar tumraping negari Ngamarta. Ndara Puntadewa minangka dados perlambang manembah marang panguwasaning dat kang werweng dat. Ndara Werkudara dadya perlambang raos kamanungsan, blegeripun pancen kados mekaten nanging penggalipun ngrawit kados jejaroting asem. Ndara Werkudara niku agal growal-growal ning tresna asih kan sesaminipun agesang. Iya. Ndara Arjuna menika asmanipun malembar dumugi jawining rangkah dadya pratandha satria ingkang saged dados pengayom. Wondene Ndara Nakula Sadewa menika satriya kembar sagedipun wastani kembar menika sak traju sak bobot tegesipun adil. Wondene Ndara Karna minangka dados jangkepipun menika mujudaken satriya sejati. Nadyan jatosipun pambeganipun menika luhur, batosipun menika sae, ning kudu duwe tanggung jawab melu karo wong ala supaya iso dadi sirnane wong sing tumindak ala. Mula nek nyawang Prabu Karna niku aja disawang blegere, ning kudu ditintingi penggalihe. Ampun sembrono merga pitataning satriya unusaning titah benjang menika wonten tiga. Ing antawisipun setunggal inggih sinuwun Prabu Karna. Kakang Semar mengkono ya. Anu nggih. Supados samangke menika saged kasembatan lan purna lelampanipun menika Pandhawa tetep manunggal dados setunggal. Panca tunggal tetep dados setunggal mboten saged dipun pisahaken dening menapa kemawon dados sarana tentreming jagat sawegung, Ndara.